Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa firqatun iktasaru ala ilmil fasli. Wa firqatun utawi golongan, wa firqatun lan golongan iktasaru kang ringkes sapa firqah ala ilmil fasli ing atase ilmu kang bahas pasal-pasal fil hukumati ing dalem pira-pira hukum utawa aturan-aturan wal khusumati lan pira-pira padu wa tafasilil muamalati lan pira-pira rinciane muamalah nyambut gawe ad-dunyawiyati kang bangsa dunya al-jariyati kang berlaku bainal khalqi ing dalem antarane makhluk di masalihil ibadi krana pira-pira kemaslahatane kawula wa khassasu lan nentokaken sapa wong ismal fikhi ing aran fikih biha kelawan muamalat wa firqatun iktasaru ala ilmil amal nerusaken tiang-tiang ahli ilmu ingkang kebujuk kelawan ilmune ingkang kala wingi sampun dipun aturaken wonten tiang ahli ilmu ingkang ketipu kebujuk kelawan ilmune ingkang sakmenika nerangaken ada segolongan ahli ilmu ingkang namung mempelajari masalah-masalah utawi ilmu sing nerangaken masalah pasal-pasal tentang hukumat. Jadi di dalam ilmu fikih niku kata sanget ada fikih muamalah, ada fikih ubudiyah, ada fikih siyasiyah dan sebagainya. Sing dibahas niku sing didalami niku ilmu-ilmu tertentu. Misale ilmu tentang nyambut gawe, tentang politik, utawi tentang bagaimana caranya memutuskan masalah di tengah-tengah masyarakat. Niku sedaya dipun wastani ilmu fikih. Nah, tapi bersifat fardhu kifayah, termasuk ilmu faraid sing bahas masalah warisan niku fardhu kifayah, mboten fardhu ain. Ilmu nahwu niku termasuk fardhu kifayah. Nah, piyambake menganggap bahwa itu adalah penting ilmu-ilmu tersebut karena bagian dari agama. Sehingga piyambake mengkhususkan diri untuk mendalami ilmu tersebut. Wa rubbama dayya'u ma'a dzalikal a'mal. Tapi terkadang saking pentingnya piyambake mempelajari ilmu-ilmu yang bersifat fardhu kifayah niku melupakan amalan-amalan zahir lan batin. Amalan zahir misale kadang-kadang sembahyang niki mboten dipun pentingaken ngoten. Jadi ilmune setinggi langit tentang masalah faraid, mungkin masalah muamalah, bahkan mungkin masalah-masalah yang di situ memutuskan segala perselisihan yang ada. Nah, cuman nek kapan urusan sembahyang niki tredor, urusan ilmu-ilmu urusan zakat misalnya piyambake malah mboten zakat, urusan poso piyambake malah ngentengaken poso niku sing zahir. Sing batin penyakit ati mboten malah ditambani.
masih ada hasud, masih ada sombong, masih ada sifat riya, pamer dan sebagainya. Falam yatafaqqadu al-jawarih, piyambake mboten duwe keinginan untuk menyepikan anggota badan ini. Maksudnya menyepikan itu tidak menghilangkan anggota badan ini seperti lisan. Kalau lisan anil ghibah, tekok ngrasani. Jadi ahli ilmu tertentu, tapi urusan ilmu batin niki mboten dipun, urusan amalan batin niki mboten dipun reken. Rasani pancet walal batni anil haram, petenge tetep gelem mangan barang haram. Walam yahrusu qulubahum anil kibri, piyambake mboten purun jaga atine saking sifat sombong. Sombonge jeka karu-karuan. Wong ngarani lho, padahal hebat lho ya, tapi kok cik sombonge ngoten. Wong jane mboten niku tujuan niki mboten mriku tujuane golek ilmu. Wal hasadi lan hasud, wal riyai pamer, wasailul muhlikat lan sedaya sifat-sifat ingkang saged ngrusakaken, ingkang saged menghancurkan ganjarane amal ibadah. Haula imaghruruna min wajhaini, tiang-tiang sing kados mekaten niki tertipu dari dua arah. Pertama min haitsul amal, dari sisi amalnya, wa min haitsul ilmi, dan dari sisi keilmuannya. Nah, amma min haitsul amal faqad qaddamna awalan wajhal ghurur fihi. Menawi saking tertipu dari sisi ilmu niku sampun dipun terangaken wonten ngajeng. Contohnya kados tiyang lara kala winginane. Sami contohnya wa mithaluhum mithalul marid idza ta'allama nuskhatad dawa washtaghala bi tikrariha wa ta'limiha lil mardha. Wong lara nggih, misale lara napa niku. Orang punya penyakit tertentu. Penyakit corona lah gampangane. Loh, dia belajar untuk mencari pengetahuan tentang pengobatan penyakit corona. Segala macam resep ditulis dikumpulaken, bahkan dheweke seringkali ditakoni tiyang lan dheweke saged jawab. Diberikanlah resep-resep itu kepada orang lain, tapi begitu awake lara, obat niku malah mboten dipun, ilmu niku malah mboten dipun damel. Dheweke malah mboten purun damel ramuan ingkang piyambake sebenarnya semerap. Nah, apa mungkin tiyang duwe penyakit tertentu, misalnya wis positif corona, dhek ngerti carane ngobati, malah resep itu diberikan orang lain banyak yang sembuh, awake dhewe gak gelem ngombe. Apa iso nek kapan ngoten niku waras? Nggih mboten mungkin waras. Lah niki dari sisi amal piyambake tertipu. Nah, sekarang niki tiyang golek ilmu sesuai dengan kebutuhan. Mboten kebutuhane awake, tapi kebutuhan dari sisi duniawi. Endi sing laku saiki? Mana yang lebih banyak digunakan orang yang menghasilkan uang? Lah niku sing digoleki sakniki. Sehingga meskipun kathah tiyang hebat, tiyang berilmu, tapi nggih tetap kondisi akhlak tasik kaya ngeten niki. Mergo salah sasaran. Itu dari sisi amal. Wa amma ghururu min haitsul ilmi. Sakniki tertipu dari masalah
dari sisi ilmu. Ten pundi nggone ketipu, nggone kebojo dari sisi ilmu niku. Fa haitsu tasra ala ilmi muamalat, piyambake oleh menganggap cukup mempelajari ilmu-ilmu muamalah, ilmu-ilmu sing digawe urip di tengah masyarakat, wa dhanna annahu ilmuddin. Dia nganggap bahwa itu juga ilmu agama. Kitab jos nggih, maca kitab niku wis diwolak-walik jek iso ae ngoten jane nahune hebat. Nggih, balaghoi hebat. Bahkan mungkin ilmu fikih, basul masail apapun bisa dijawab. Ilmu tentang perbedaan pendapat kita tingali di TV niku saling menyerang, yang satu mengatakan sesat, yang satu mengatakan kafir, datang lagi satu mencaci maki orang yang berpendapat seperti ini. Niku ilmu-ilmu yang membahas tentang sesuatu yang fardu kifayah, bukan fardu ain. Itu semuanya adalah masalah far'iyah yang sebagian ulama mengatakan sah, sebagian ulama mengatakan tidak sah, sebagian ulama mengatakan makruh dan sebagainya. Niku far'iyah yang tidak seharusnya tiang niki mendalami yang melupakan yang fardu ain. Malah wonten dawuh Imam Ghazali, annal istighal bi fardil kifayah qabla al-firal min fardil ain maksiyah. Sing fardu ain niku mengetahui atau mempelajari bagaimana sholat yang benar, bagaimana zakat yang benar, bagaimana puasa yang benar, karena saat itu dilakukan. Termasuk yang ilmu fardu ain untuk mengetahui penyakit-penyakit hati sing saged merusakkan pahala yang telah dilakukan. Awak iki ijo ana hasute tagak, ya apa carane ngilangi? Awak iki sombong tagak, ya apa carane ngilangi sombong? Niku fardu ain. Tapi niku diabaikan. Justru dia mendalami untuk menjawab tantangan zaman seperti ini. Dia lebih mengkhawatirkan orang lain tersesat daripada mengkhawatirkan dirinya sendiri. Bantah-bantahan tenggene YouTube niku gak karu-karuan. Nggih. Sing golongan A nyerang golongan B, B nyerang golongan A dan sebagainya. Kula jenengan kadang-kadang nek kapan ana wong dan ketok kalah pendapat itu muarang seweneng. Jadi ilmu dipergunakan untuk mencari kesalahan pendapat orang lain dan menghancurkannya dan bahkan mempermalukannya. Niku mboten sae. Niku bersifat mencari permusuhan. Nah, legone ati nalika menemukan jawaban yang paling benar dan mempertunjukkan keburukan kesalahan orang lain, itu adalah bentuk ketertipuan dari sisi ilmu. Dari sisi ilmu. Nah, terus wa dhanna annahu ilmuddin. Dia juga mengira itu kan ilmu agama yang harus didalami. Ngomong ngoten. Tapi wa tarakka ilma kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dia meninggalkan ilmu yang terkandung di dalam Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa tandane? Tandane dia tidak bertambah dekat dengan Allah untuk menambah amal ibadahnya kepada Allah, tapi justru tambah adoh. Nah, tandane ilmu niku nek kapan manfaat niku dia adalah bertambah dekat dengan Allah. Sapa sing ilmune tambah tapi gak tambah ideke nang Gusti Allah,
maka dia semakin hari tidak bertambah dekat tapi bertambah jauh, bertambah jauh. Ilmunya tambah tapi ibadahnya gak tambah. Oh, ini wis ketok tertipu sudah. Oke. Bon. Terus warubbama ta'ana fil muhaddisin. Bahkan dheweke mboten segan-segan niki ngelokno utawa ngecap wong ahli hadis. Wa qala innahum nakhlatu akbarin wa hamlatu asfarin layaqahun Allah. Wong ahli hadis, wong ngarang-ngarang kitab iku lak ngoleh tok. Cara saiki mek copy paste tok. Dhek kan gak ngerti urusan-urusan sing tak dalami iki. Jadi mboten segan-segan ngelokno wong ahli hadis bahwa dia hanya tukang mindah omongan. Dia mencaci maki ilmu-ilmu seperti itu. Wa taraka aidan ilma tahdzibil akhlak. Dia meninggalkan ilmu yang membahas tentang bagaimana caranya membersihkan akhlak-akhlak yang tidak baik. Jadi sepanjang hidupnya umure digawe golek ilmu untuk kepentingan orang lain, melupakan kepentingan diri sendiri. Saknikilah zamannya. Jadi ilmu yang kita cari hanya untuk orang lain. Kita lebih mengkhawatirkan anak kita, kita lebih mengkhawatirkan istri kita lebih mengkhawatirkan golongan kita daripada kita mengkhawatirkan keselamatan diri kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kenyataannya ngoten niku. Lah wa tarakal fikha 'anillah. Yang baik meninggalkan fikih, yang padahal dari fikih itu dia seharusnya lebih mengenal Allah, tapi justru melupakan Allah. Jadi fikih ini kalau terangaken ada fikih yang membahas tentang ilmu-ilmu amalan zahir dan amalan batin. Nah, niki diumpamakan kados ngeten. Tiang kenging satu penyakit, tiang kenging satu penyakit. Niki dari sisi ilmu, tiang kena penyakit sesek, ternyata diperiksa positif. Saya kira semua tenang positif corona. Memang piyambake mboten mementingkan masalah belajar ilmu, ya apa carane penyakit ini hilang. Justru malah belajar ilmune ai obat untuk penyakit yang lain. Misalnya golek ilmu digawe nambani penyakit gudik umpamane. Lung dhek dhewe ku lara corona kok golek ilmu digawe nambani penyakit gudik. Lho padahal gudik iki ya kadang-kadang wong niki setahun ya kena pisan gurung para mesti. Ditakoni sampean niki lak lara corona. Mesti sampean iki golek obat, golek ilmu, ya apa carane ngobati penyakit sampean. Loh, iki kan ya penting. Penyakit digawe nambani gede apa obat digawe nambani gede kan penting. Ya tapi kan sampean gak ngrasakno. Lho, pek ana wong takon kan aku iso jawab. Nah, ngoten lho. Pek ana wong takon aku iso jawab. Lah penyakit dhewe mboten diurus. Penyakit dhewe gak diurus. Malah mikirno wong liya bek-bek nek ana wong takon. Utawa malah sing lebih tragis malih dheweke mempelajari bagaimana caranya mengobati orang istihadah. Wong dheweke gak tahu kok belajar ilmu tentang pengobatan istihadah. Istihadah niku pendarahan. Nah, pendarahan itu hanya dialami oleh kaum perempuan. Ketemu pirang perkara ngoten. Lah, sami kalian yang ahli fikih. Wong ahli fikih sing fakir, sing miskin,
Sing miskin sing kepeksa lho nggih. Soale miskin iki wonten loro. Ana miskin sing kepeksa, ana miskin sing pilihan. Mbuh kula jenengan iki pilihan apa kepeksa niki mboten semerap. Sing ro awake dhewe. Sing kepeksa niku pancen jane nyambut gawe angel ngalor ngidul nggih. Akhirnya piyambake dalam kondisi melarat sebenarnya di dalam perasaannya seweneng ambek dunya, seweneng ambek nuruti hawa nafsu. Cuman jane kan penggawean dadi miskine niku kepeksa. Miskin kecepit niku jenenge. Ana miskin niku napa nggih? Miskin niku pancen pilihan. Ditawani wong nyambut gawe ngalor ngidul, aku nek nyambut gawe ngono ya apa? Jamaahku. Aku nek nyambut gawe rono, lah aku ngajiku lak kotel. Aku nek nyambut gawe rono, ya apa keluargaku sapa sing rambut, anakku jek sekolah, sapa sing didik anak. Wis bapak lah ngene, pokoke sing penting aku iso ibadah. Niku miskin yang dipilih. Memilih miskin supaya bisa istiqomah. Lah kula jenengan termasuk sing pundi kula mboten semerap. Nah, niki miskin yang terpaksa di dalam perasaannya segumpal kesenangan terhadap dunia. Dia mendambakan berbagai macam kesenangan, cuman gak duwe duit. Nggih. Oleh kepingin motor, oleh kepingin bangun rumah, oleh kepingin dan sebagainya. Niki wis kepingin cuman gak ada duit. Nah di saat itu dia pinter. Dia pinter. Pinter urusan agama. Dia mencari ilmu, dia menyibukkan diri untuk mendalami ilmu, bukan untuk mengobati penyakitnya hubbul mal tadi. Seneng dunya, kemudian seneng dilempong, hasud, niki penyakit yang diderita. Tapi piyambake mboten golek ilmu kanggo ngobati penyakit sing dirasakno. Malah golek ilmu liyane. Mendalami ilmu salam niku urusan masalah pesan memesan, ilmu perdagangan, ilmu-ilmu yang lain. Nah, niki dia mengira bahwa dengan ilmu itu dia lancar, dengan mendapatkan uang dari jerih payahnya dia mengajarkan ilmu itu kepada orang lain tanpa melihat awak iki opo ngoten. Diundang ngalor ngidul seminar, ilmunya dibutuhkan oleh orang-orang tertentu. Amplope ya kuandel ngoten nggih, wong jane dia dibutuhkan banyak orang. Tapi sebenarnya piyambake mboten ngobati awake dhewe. Zaman niki kaya ngoten. Sebab niku wau salah ngombe obat. Salah ngombe obat. Wa walladzi yurisul khauf. Ilmu di dalam Al-Qur'an, ilmu di dalam hadis niki ilmu yang bisa menyebabkan rasa takut, wal haibah wal khusyuk, ilmu yang bisa menjadikan seseorang itu khusyuk, wa yahmilu ala taqwa, dan mendorong untuk takwa. Usia kula jenengan sedaya, umur kula jenengan sedaya niki ada batasnya. Apa sih sampean golek ilmu ndolo lutung iki? Iki nek pangsiun seje karo sing biasa. Lho alah. Tibake ilmune digawe meningkatkan pensiunan, digawe ngekehno bayaran. Rizki niku tanpa diniati, diniati atau tidak diniati, rizki niku datang dengan sendirinya. Tidak diniati sepanjang hidupnya hanya untuk meningkatkan taraf kehidupan sosial. Iki jelas-jelas monggo kula nggih
gak tepat di usia yang seperti itu. Nah, kula jenengan di usia-usia seperti ini ayolah ya ngoreksi awake dhewe-dhewe tanpa melihat orang lain. Masih banyak penyakit ati sing kula jenengan raosaken bagaimana caranya kula jenengan sedaya wangsul wonten ngarsanipun Allah dalam keadaan selamat tanpa cacat. Digoleki awake dhewe-dhewe. Terus qala ta'ala Bismillahirrahmanirrahim falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din falaula nafara mongko mbok yo iki laula mbok yo mendorong mbok yo lunga min kulli firqatin saking saben-saben golongan minhum saking kaum mukminin sapa ta'ifatun golongan liyatafaqahu rono arae ngaji sapa ta'ifah fid dini ing dalam urusan agama waliyun diru lan supaya bisa meden-medeni sapa ta'ifah kaumahum ing kaume ta'ifah idza raja'u nalikane mulih sapa kaum la'allahum ilaihi marang kaum la'alla ilaihi marang ta'ifah la'allahum supaya kaum iku yahdaruna wedi sapa kaum. Rumiyin nalika perang Tabuk niku sedaya umat Islam nalika niku ngeruduk tumut perang. Sebagai bentuk kecintaannya kepada Nabi, membela agama Allah, maka semuanya harus perang. Nah, setelah ayat niki temurun, lajeng wonten ayat malih, yaitu ayat yang menjelaskan tentang seharusnya boten sedaya tiyang mukmin niku budal perang kabeh meninggalkan daerahnya kosong. Tapi hendaknya ada sebagian golongan yang tinggal diam tenggene griya tetap ngaji wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi. Jadi ono sebagian sing perang, ono sebagian sing tinggal wonten Kanjeng Nabi. Perlune napa? Perlune ngangsul ilmu wonten Kanjeng Nabi. Mangke sing perang-perang niku nek kapan wangsul niku lah sing ngaji niki saged menunjukkan apapun yang pernah didengar saking Kanjeng Nabi. Supaya napa? Tujuane liyundiru qaumahum, supaya kaumnya niki punya rasa takut. Nah, kira-kira ilmu napa sing ndadosaken tiyang niku nggak ada rasa takut kepada Allah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.